ing ngarsaning sun kegentaten kawarna wonten kang winus malih kaya kang kaping sekawan saking seali putraning Haiti lan saking majin Kuryo sakarone ulama maka ngucap seiku sekalipun satune ing Baghdad ana lea leno kumpulan samya lunggu ing andap kedaya winuru ilmi maka Semuhyiddin prapta teka manjing ing madrasah alingga anadaning masa iku Abdul Qadir Jailan waya masih taruna bira ening ilmu mapan punika purwakaning wong manjing ing Baghdad purwakaning wong manjing sama ingin saya Abdul Qadir ing jawi ingin saya Abdul Qadir ing jawi Syekh Abdul Qadir amak sapan malebat malih ing jara aleng gese abul wapang andog lamendalkan awajana Syekh Abdul Qadir malih tinondong winudalaken ing jabah usmiya Syekh Abdul Qadir Syekh Abdul Qadir wasmiya sehingga malih ping tiga tenondone masalah mabat malih sasampuning kaping telu sampun wapamulat malih Abdul Qadir sigrat tumurun tora sarwi angrang kula jangga ginendat Syekh Abdul Qadir monggo antaraning netra maka ngandika Tajul Arifin esok abad esun sirah pada ngadega atatak ramah iki yen waliullah lolong esake wong ahli Baghdad ora akone sonone
anginakan semohidin Seapul wapa sapatada ame kamulyaane ingkang pinojit satu nesun andolo tejo monggo ing sira ing Se Abdul Qadir warnane semono soroting tejo kang kanan perapta ing maring araing magrib Suruting tejagang kiwe paramta maring araing matris Abdul Wahab Amur Abdul Qadir yaiku ingalika mongko iki bae saling kang duwe kagungan tinut dening wong Baghdadi soroting tejagang kiwa perapta maring arahing masrik Se Abdul Wahab Se Abdul Qadir ya ing nalika mangka iki bae isun ingkang aduwe kagungan tinut dening wong